Kadang lanang tambah mau urang goblok ngono. Niteni ngono gak iso. Iku lak ana panahe sih, matamu gak melek. Sing penting dipakani wakeh, warek, lemu. Aku ngomong lemu gak wani noleh nengen. Susu sapi untuk membesarkan pedet, bener. Susu wedhus untuk membesarkan cempe, bener. Susu kebo untuk membesarkan gudel, bener. Susu ibu untuk membesarkan bayi. Bapaknya cukup wadai. Salawatan Habib Muhsin. Ayo. Minal Sing apik. Ayo baleni. Ayo. Minal Ono wa ono. Selama hayat masih di kandung badan, tetap sehat. Sehat, tetap sehat, kuat, giat, semangat. Nih siap kita tetap setia, sehat nih. Setia, tetap sedia membela negara kita. Ini Agustus tahun kemerdekaan, diulang. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Selama hayat masih di kandung badan, tetap kuat. Mau sehat saiki kuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustofa sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli shidqi wal wafa amma ba'du. Ulama'an al-kurama wa masyayikhan al-a'izza wa habaiban al-fudala. Para alim ulama, para kiai, bunyai, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis zikir, majelis ta'lim, majelis sholawat, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, para sesepuh semuanya yang kita ta'limi, kita mohon restu, kita mohon doanya. Wa bi muqaddami haula bil khusus guru kita, pembimbing kita, pendidik kita, Fadilatul Habib Muhsin Al-Hamid, mata'anallahu tula hayatihi wa nafa'anallahu bi 'ulumihi wa adamallahu karamahu fid din wa dunya wal akhirah. Mudah-mudahan Allah karuniakan kepada beliau panjang umur, sehat wa afiyah, kekuatan zahiran wa batinan, keistiqomahan, ketelatenan dalam membimbing jamaahnya, membimbing kita semua untuk semakin cinta sholawat, cinta Nabi Muhammad, sehingga kita pun dicintai Nabi Muhammad, sehingga kita layak mendapatkan syafaatnya Nabi Muhammad. Dari banyak majelis-majelis sholawat yang saya sering ikuti, majelisnya Habib Hamid ini majelis yang sangat tertib, majelis sholawat yang lempeng, yang lurus, karena saya tahu Habib Muhsin ini kepingin menjaga ruhnya sholawat. Karena nuwun sewu, majelis sholawat ini ibarat sawah, ada padinya tapi ada juga rumputnya, betul? Ono parine tapi ya ono sukete. Jadi sampean jangan GR dulu. Kalau sampean ikut di majelis semacam ini, mesti sampean tercatat sebagai orang-orang yang mendapatkan pahalanya syafaat, pahalanya sholawat semua.
tergantung yang sampean lakukan. Malaikat itu enggak bodoh. Malaikat enggak kena dibujui. Kayak sampean tadi bareng-bareng sama Habib Hamid, Subhanallah walhamdulillah wallahu indallah. Itu sampean sama malaikat dicatat zikir kalimah thayyibah. Nah, ketika sampean bareng sallallahu ala Muhammad, sampean dicatat sholawat. Ngono. Lah nek lambemu gak melu maca, mek tanganmu tok. Iki sampean ambek malaikat dicatat senam. Loh iya, wong lambemu gak maca, pikiranmu gak nyantol, atine gak mancep, mek tanganmu tok sing. Ate ngene iki. Apa maneh wedok ning dadane ndul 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 ndul. Rumangsamu Habibe gak pengin ngono kuwi. Iku fitnah besar itu. Apa maneh sing nang mburi kadang-kadang mek gendera etok sing wer wer. Gambare Habib Hamid wer, gambare Habib Muhsin gendera kabuti wer. Arek-arek gak mikir, mumet iki sirahe. Diubeng-ubengno kaya ngono. Gak melu maca selawat mek ngene tok. Iku ambek malaikat dicatet ngedance. Mboten napa-napa, gerakan-gerakan yang mengikuti alur irama itu biar lebih syahdu, biar lebih khusyuk. Kenapa kadang-kadang tangannya semuanya diangkat ke atas? Iki ono karepe. Harapannya Habib Hamid itu tangan kita semua ini kelak digenggam erat oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, khudh biyadi, wahai Rasulullah, genggam erat tanganku, jangan kau lepaskan ya Rasulullah. Gandeng tanganku menuju surga ya Rasulullah, gandeng tanganku menuju telaga Kausarmu. Iki sampean dikongkon bayang no lek wong peganden ki megap-megap ndok neraka. Sopo ngene-ngene kae. Mangkane tanganmu ngene-ngene iki cek disaut Kanjeng Nabi. Ngono karepe. Nah sampean ndak kok ana sing keleke modal dodone ndul-ndul. Iku sukete sawah selawat ya iku. Ngono lho, mangkane karepe Habib Hamid iku Habib Muhsin Al-Hamid niki karepe jamaah-jamaahnya beliau itu panen pari karo ngresi isu kete amin Allahumma pitik iku ya metu ndoke ya metu teleke. Sampeyan ambek Habib Muhsin iku dijak ngesai ndok, aja ngesai ngomong telek kok karo nyawang aku. Iki ndoke iki teleke ngono. Matur suwun, matur suwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Yes, monggo. Mboten napa-napa gerakan-gerakan asyik kayak gini saking nikmate mboten napa-napa, tapi karepe Habib Muhsin dalam batas kewajaran. Ngeten niku jamaah. Alhamdulillah selama ini saya perhatikan beliau Habib Muhsin sangat betul-betul memperhatikan adab untuk jamaah-jamaahnya. Bahkan beliau marah ketika ada jamaahnya yang neko-neko, joget-joget yang kelewatan. Ini monggo dipun jagi nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Berikutnya kula nyuwun waktu 20 menit. Nyumbang piro cek rewele? Nggih, Pak Lurah nuwun sewu kula jak niki acarane syukuran khitan, dadi ngajine tentang pendidikan anak. Anak iku penting, al-walad samratul fuad. Anak itu buah hati. Orang berumah tangga, nikah, berkeluarga, ndak punya anak mesti susah, sedih, nelongso. Nggih napa nggih? Walaupun sugih, keh saking sugene nang gak duwe anak nelongso, pengen duwe anak. Kadang sampai alate diperiksa-periksa no.
be kurang lincip, tak kurang jebobok, tak kurang ya apa. Kepingin duwe anak. Gak duwe anak iku susah. Duwe anak kok nakal luweh susah, ngungkuli susahe gak duwe anak. Ngene apa nggih? Mbok gak dikatekno kok. Gak duwe anak iku susah. Duwe anak kok nakal luweh susah. Melebihi susahe gak duwe anak. Lapo kok ngono? Soale ngeramut anak nakal iku sek gampangan ngeramut wedhus nakal. Sampeyan umpama duwe wedhus nakal kok males ngeramute, kekno wong akeh sing gelem ngeramut, engko nek didol bathi ya dibagi bathine. Didol ya payu dadi dhuwit, digawe akikah kenek, digawe korban ya kenek. Digorok ya enak daginge, disate, dikare, digule, dirawon. Iku nek wedhus nakal. Tapi lek anak nakal, kekno wong gak ono sing gelem ngramut, didol gak payu, dituturi mbantah, diajar mewek, dikon minggat gak budal, diguak balik mulih. Kate dipateni dosa, kate dipendem areke ijek mloro, kate dilebokno menjero maneh wadahe kadung gak sedeng, dalane yo gak sedeng. Lah saiki ku akeh wong sing kendel manak tapi gak pinter ndidik anak. Tak baleni. Akeh wong sing kendel manak tapi gak pinter ndidik anak. Wonten apa mboten? Wonge teko? Ketoke kudunge ireng saiki wonge. Sehingga maaf, mental anak-anak kita sekarang banyak yang lemah, banyak anak yang lahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap menjadi orang tua. Banyak anak yang terlahir dari orang tua yang belum siap mendidik anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengumuman, anak wong iku gak padha karo anak kewan. Sapa ngomong wis suwe mau? Ayo pertanyaan, sing iso jawab oleh hadiah sarung cap. Ingat apa Anza? Ingat serung mangga. Anak sapi arane apa? Pedet. Engko sik sarunge. Sing banter, anak wedhus arane cempe, anak kebo arane gudel, anak coro arane coro cilik. Anak wong arane lho, menungso. Baik, kok piye? Bayi. Mau baleni. Anak sapi arane pedet, bener. Anak wedhus arane cempe, anak kebo arane gudel, anak uwong arane bayi. Wes saiki urut dari satu sisi, susu sapi untuk membesarkan pedet, bener. Susu wedhus untuk membesarkan cempe, bener. Susu kebo untuk membesarkan gudel, bener. Susu ibu untuk membesarkan bayi. Bapake cukup wadahe. Lah itu aturan yang bener. Sik ta larungokno aku 20 menit tok. Susu sapi untuk membesarkan pedet, susu wedhus untuk membesarkan cempe, susu kebo untuk membesarkan gudel, susu ibu untuk membesarkan bayi. Nah, sekarang banyak bayi yang tidak dibesarkan dengan susu ibu, tapi dibesarkan dengan unsur pembesar pedet. Banyak ibu-ibu yang ikut program sapinisasi. Anake disusoni susu sapi, akhire gedene dadi anak ya anak wong, tapi nyusu. Mangkane wateke kaya, kelakuane kaya
dikon sekolah gak berangkat malah nyundang-nyundang, dikon ngaji gak budal malah nyelentek-nyelentek, dikon blonjo nang toko ngarepe omah yo moh. Apa? Persis. Matur suwun. Udah. Ngapunten. Anak sapi arane pedet. Pedet iki sing penting dipakani wakeh, warek, lemu. Aku ngomong lemu gak wani noleh nengen. Yo gede. Sing penting dipakani akeh, warek. Pedet iki iso lemu dan dewasanya si pedet dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian nasional. Anak kebo arane gudel. Pokok dipakane sing akeh, warek, lemu, gede. Dewasanya si gudel dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekebuan. Anak wedhus arane cempe. Pokoknya dipakani sing akeh, warek, lemu, gede. Dewasanya si cempe dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedhusan. Tapi anak manusia namanya bayi. Kalau hanya sekedar dikasih makan kenyang, banyak, pakani warek, akeh, mungkin iso lemu, iso gede. Tapi dewasanya si bayi belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Betul? Betul? Anak petik arane kutuk, pakane sing warek, akeh, lemu, gede. Iki anakan petik wedok bareng wis dadi perawan petik terus diperkosa jago limo. Mari merkosa jagone minggat kabeh gak ana sing tanggung jawab. Niki dadi kasus napa mboten? Ya mboten kok. Masa ana kasus dunia perpitikan. Masalah napa mboten? Mboten. Iso dilaporno Kapolsek napa mboten? Mboten. Dalam dunia perpitikan aman, no problem. Gak masalah. Ora apa-apa jare wong Bojonegoro. Bahasa Inggrisnya ora apa-apa itu no, work, work. Lho, ora kan bahasanya no. Apa kan what? Lene ora apa-apa? No, what, what? Iku nek pitik. Walaupun dia diperkosa jago limo, aman, tenang, nyantai, mama pitik sukses mendidik anak-anaknya. Wayah ngendok yo ikhlas, wayah angkrem yo khusyuk, ndoke rolas netes bareng yo gak stres. Anake dididik sesuai dengan fitrah kepitikan, diajari menghadapi tantangan kehidupan. Begitu anak udah bisa nyari makan sendiri, bisa hidup mandiri, diteladungi karo mboke, dipendeli, dah kamu hidup sendiri. Sing wedok hebat dadi babon, anake sing lanang gagah dadi jago, sukses mengantar anaknya hebat tanpa ngerepoti mbahe. Mangkane gak ono mbah pitik momong putu. Saiki lek anake wong peganden, bayi, wedok, dikae mangan akeh, warek, lemu, gede dadi perawan. Bareng wis dadi perawan terus diperkosa karo arek iko, yo nduk kisor arek. Kasus napa mboten? Masalah napa mboten? Lap urusan polisi. Makanya saya katakan anak manusia itu beda dengan anak binatang. Sehingga anak itu jangan hanya sekedar dipakani warek, sandangi rapet, turok nonggo nanget, terjete areke cek sehat, giat, semangat, kuat, lawamu diangkat berat. Loh, memang imunisasi penting, tapi jauh lebih penting lagi adalah imanisasi. Betul? Bangunlah badannya, penting, tapi lebih penting lagi adalah bangunlah jiwanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Karenanya para jamaah, mari sejenak kita renungkan sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqir kabirana.
dudu boloku dawuhe Kanjeng Nabi. Lek ana wong tuwa gak sayang nang anak, ana anak gak mulyakno wong tuwa. Barang loro iki ketoke masalah cilik urusan keluarga, hubungan antarane wong tuwa ambek anak ngono ae. Padahal barang loro iki urusan gede, iki menyangkut masalah donya. Wong tuwa sing gak sayang nang anak, anak sing gak sayang nang gak mulyakno wong tuwa, iku nyebabno rusake donya. Lah rusake donya iku arane kiamat. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki dirungokno tak gak sih? Aku tuh padahal baru datang loh, duduk belum 10 menit. Kenapa sih? Kok pada gak merhatiin aku? Dari tadi pandangannya lebih banyak tertuju ke yang di sebelah aku. Matamu itu loh. Kan sekarang yang lagi ngomong aku, harusnya matamu itu tertuju ke aku. Ngapain harus tertuju ke dia terus? Kamu pikir aku gak punya rasa cemburu? Halo? Dilanjut beten? Wong tuwa sing gak sayang nang anak iku ndadekno rusake donya. Anak gak mulyakno wong tuwa ndadekno rusake donya. Kok bisa begitu? Ayo coba kita pikir. Halo. Anak iku kapan gak mulyakno wong tuwa? Anak kok ngeremehno wong tuwa? Anak kok ngelarakno wong tuwa? Alamat anak iku katen duwe turunan-turunan sing atine elek. Lah turunan sing atine elek iki umpama disekolahno, ya iso pinter wong disekolahno, iso dadi sarjana lengkap S2, S3, S4, S7, S27 wis kakean S sampe ngetutur kademen. Tapi atine tetep elek, masih yo pinter. Bu. Bu. Sama nojo kaget ana wong iku pinter. Tapi atine elek, kelakuane elek. Wonten apa mboten? Wonge teko? Wedok ta lanang? Mungkin iku turunane anak sing remehno wong tuwa. Umpama dipondhokno ndok ngene pesantren, ya iso pinter, ya iso alim, iso dalil barang ngono, tapi atine tetep elek. Samane aja kaget ana wong pinter ngaji, pinter dalil, tapi atine elek, kelakuane elek. Gara-gara masalah sepele lho, gak rukun ambek dulure, gak wawu ambek tanggoe. Wonten apa mboten? Wonge teko? Manggone nduk ngisor tane panggung. Sing ndi wonge? Gawe celana ta sarung? Iki berarti. Mungkin iku turunane anak sing nglarakno wong tuwa. Bu? Jadi anak itu kapan ngeremeh nang wong tuane, bakal duwe turunan-turunan sing atine elek. Lah turunan sing atine elek iku akhirnya nyebar totok ndi-ndi. Donya be wong-wong sing atine elek. Lek donya iki wis kakean wong sing atine elek, alamat donyane rusak. Sampeyan lak ngerti sih? Rusake donya iku mergo rusake menung. So, lah rusake menungso iku mergo rusake atine. Allahumma sholli ala Muhammad. Waqir walidaik. Idawi Allah ngene hadis qudsi. Muliakan kedua orang tuamu. Wa man waqara walidaih, sapa wonge gelem mulyakno wong tua lorone, madattu lahu umrohu, tak paringi dawa umur uripe enak, wa a'addu lahu waladan yabirruhu, tak kei anak turun sing apik-apik. Kula sampean niki lek kepengin umure dawa, uripe enak, duwe anak turun sing apik-apik, resepe mulyakno wong tuwa, bungahno wong tuwa, nyenengno wong tuwa. Sopo ae? Kapan iso nyenengno wong tuwa, bungahno wong tuwa, mulyakno wong tuwa?
dijamin uripe enak, anak turune api-api. Amin Allahumma. Jadi kula sampean lek pengen uripe enak, anak turune api-api, gampang resepe. Mulyakno wong tuwa. Senengno wong tuwa. Anak apik iku sing iso program namung Gusti Allah. Wong tuwa mboten saged program anak dadi apik iku. Umpama wong tuwa niku iso program anak dadi apik, kula yakin anake wong peganden iki diprogram apik kabeh sehingga peganden gak ono arek nakal. Nyatane sakniki arek peganden wonten sing nakal napa mboten? Lho, ngaku umpama wong tuane iki iso program, mesti anak-anake diprogram dadi apik kabeh. Bu. Ayo sapa sing iso nyetel anake dadi apik ngacung. Aku njaluk setelno. Kok iso nyetel? Ibu-ibu, sama nih lho ngetokno anake lho gak iso. Ten mriki wonten ibu-ibu sing saged ngetokno anak. Ayo jajal saiki tokno telu tak gone mulih. Zaman ki isone cuma ngeden tok, Bu. Umpama ibu-ibu iso ngetokno anak, kula yakin gak ono wong wedok sing gelem meteng suwe-suwe. Mengko ya soro ya abot kok alah wis digembol seminggu ae nang ditokno ngono. Guru niku nggih mboten saged nyetel anak nakal dadi apik. Mulane aja kaget ana arek nuwakal di sekolahno pirang-pirang tahun pancet nakal, anjene guru gak iso. Kiai lo gak iso nyetel arek nakal dadi apik. Ana arek ndok omah iku nakal, terus dipondokno nang pesantren nggone kiai pirang-pirang tahun, mulih ya pancet nakal, cuma kulite rada resik terus tulisane rada apik ngono ae. Nakale pancet nakal. Kok kiai nabi iki lho nabi. Nuturi umate gak digatekno, malah ditentang, dilawan, dilok-lokno, tukang sihir, dilok-lokno gendeng. Iku nabi nuturi jamaahe, nuturi umate gak digatekno, gak mandi. Apa maneh Habib Muhsin? Apa maneh Anwar Zahid? Ndak kaget aku lek misale aku nuturi apa ngomongi jamaah terus jamaahe gak gatekno aku, malah mangan kaya kok kudung coklat iku mau ngenang ngene. Aku ya gak kaget wong ngateni aku duduk nabi. Ana sing gak gatekno belas malah sibuk ngemiki. Lha iku enggak ketok ya apa aku nang dukur kok. Sing iso nyetel anak nakal dadi apik iku namung Gusti Allah. Mangkane Bapak Ibu, kula titip pesen sampeyan lek duwe anak nakal tolong ojo ditutuki. Anak nakal niku gak mergo kurang tutukan. Ndok peganden wonten mboten wong tuwa duwe anak nakal nang anake ditutuki. Ya wis lek ana terus aku takon, mari ditutuki hasilnya ya apa? Ya mentol tok nakale pancet nakal. Anak nakal niku mergo durung oleh hidayahe Gusti Allah. Umpama HP ngono gorong nemu sinyal, HP iku senajan apik regane larang lek gak nemu sinyal ya gak kenek digawe. Lek sinyal iku hidayah, sing iso gawe sinyal hidayah namung Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus saya saiki eling, Kanjeng Nabi nate gadah tamu. Tamune iku malaikat ngembo dadi menungso. Terus tamune takon ngeten ten Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" Wahai Nabi Muhammad, kapan terjadinya hari kiamat? Kanjeng Nabi jawab, "Mal mas'ul bi'a'lama minas sa'il." Maaf, aku yang ditanya tidak lebih tahu daripada Anda yang bertanya. Sepurane aku sing ditakoni gak luwe weruh timbang sampeyan sing takon. Lek cara peganden sepurane padha karuwe. Tamune takon maneh, "Wama asyratuha?" Lek ngoten, "Napa tanda-tandane dinten kiamat?" Lah lek iki aku weruh, jare Kanjeng Nabi ngono. Di antara tanda-tandane dina kiamat, "Antalidal amatu rabbataha."
lek wis ana budak nglairno jeragane. Tak ke bahasa saiki, di antara tanda-tandane kiamat iku lek wis ana pembantu nglairno bose. Artine akeh anak wani wong tuwa, akeh anak ngremehno wong tuwa, akeh wong tuwa nasibe koyok pembantu, akeh anak gayane koyok bos. Wong tuwa lho nasibe dadi pembantune anak, anak gayane lek nang wong tuwa iku ngebos, lek duwe karep gak kena dipenggak, lek njaluk-njaluk gak kena disemayani. Kira-kira sakniki sampun kejadian apa dereng? Kaya ya wis, saiki wis mulai akeh wong tuwa iku dadi pembantune anak, tambah tuwa uripe tambah soro. Wis tuwa lho melu anake dikongkon masak, dikongkon nyapu, dikongkon umbah-umbah, dikongkon ngemong putu. Wonten apa mboten? Wonge teko? Ketoke kudunge ireng wonge. Ketara kok wong tuwa nek uripe soro iki ketara jebebleh ngono awake. Bu. Ya Allah, wong pegandane ayu-ayu kok rondok budek ya. Bu. Dilanjut mboten? Jenengan ki nek tambah tuwa mestine uripe kudu tambah enak, semakin tuwa harus semakin mulia. Nang di enak-enakno uripe jenengan. Biyen nome wis soro, lah kok tuwa kok tambah soro terus enakmu kapan? Tuwa ki nang di enak-enakno, ibadahe dikencengi, persiapan sowan ngersane Gusti Allah. Lah kok uripmu keploro perkara dibiyuki putu telu? Halo. Akeh wong tuwa ini kate sholat jamaah gak sida berangkat perkara diganduli putu, kate melu budal pengajian sholawatan gak sida gara-gara direpoti, kate sedekah gak sida gara-gara duwike gawe nyangoni. Terus enakmu kapan? Pengumuman sing dititipi putu nanti balekno. Balekno nang makne. Uripmu lo enake kapan? Halo? Wes, nek ana mangsa wong tuwa nasibe dadi pembantune anak, anak gayane kaya bos, iku alamat rusake donya. Mulane iki, wau kula matur, anak sing remehno wong tuwa iku iso dadi sebab rusake donya. Nomor loro, mari ngene nang wes. Wong gak urun cerewet. Wong tuwa sing gak sayang nang anak iki yo bahaya. Ayo eling, ridallah fi ridol waliden. Ayo to buktekno lek peganden gresik iki nggone santri, nggone kiai nyauto. Nek gak apal yo mangap-mangapo. Wasukhtullah fi sukhtil waliden. Hadis iki sering digawe nuturi anak. Anak cek gak wani-wani nang wong tuwa. Anak cek bekti nang wong tuwa, cek manut nang wong tuwa. Biasane didalili nggae hadis iki, ridallah fi ridol walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridonya Allah terletak pada ridonya kedua orang tua. Murkanya Allah terletak pada murkanya kedua orang tua. Maka anak kalau pengin dapat ridho Allah harus dapat ridonya orang tua dulu. Jangan sampai berani sama orang tua. Boten salah. Hadis iki gawe nuturi anak, apik anak cek taat nang wong tuwa, cek bekti nang wong tuwa, apik. Tapi sesungguhnya hadis ini lebih ke arah nuturi wong tuwa. He wong tuwa, nek kepingin duwe anak sing apik oleh ridane Allah, awakmu kudu ridho nang anak, awakmu kudu seneng nang anak. Ojo sampai geting karo anak, ojo sampai benci karo anak. Sebab getingmu nang anak iku mutus ridane Gusti Allah. Dadi hadis iki nuturi wong tuwa. Nek pengen duwe anak sing apik oleh ridane Allah, awakmu kudu seneng nang anak.
Nek awakmu seneng nang anak, Gusti Allah melu seneng nang anakmu. Nek awakmu ridho nang anak, Gusti Allah melu ridho nang anakmu. Tapi nek awakmu geting nang anak, Gusti Allah yang melu geting nang anakmu. Nek awakmu benci karo anak, Gusti Allah yang melu benci nang anakmu. Lah penyakite wong tua iku biasae lek anake manut nurut pinter disayang-sayang. Tapi nek anake gak manut, anake rondo ndableg digetingi, gak oleh bu. Wong tua kok sampe geting karo anak iku dosa gedhe. Sing kaget kemungkinane telu, kemungkinan pertama ngantuk, kemungkinan kedua ngelamun, kemungkinan ketiga terpesona memandang saya. Lho wong tua geting nang anake dhewe kok dosa gedhe? Ya iya, mergo getinge wong tua nang anak iku medhot ridane Gusti Allah. Kate ridho nang anak terhalang ambek getinge wong tua. Mulane Bu, aku pesen sampeyan walaupun duwe anak nakal, ojo pisan-pisan geting karo anake. Sama ojo lali, anak sampeyan sing pinter iku amanat teko Gusti Allah. Anak sampean sing nakal iku ya amanat teko Gusti Allah. Aja dipetak-petakno. Bu, sampean umpama duwe anak nakal, kok sampeyan mangkel geting benci karo anak iku, anakmu tambah nakal, tambah nakal, tambah nemen nakale. Lapo? Soale anakmu putus teko ridane Gusti Allah. Tapi umpama sampean duwe anak nakal, sampean tetap perhatian, sampean sayang, sampean telateni, perhatian, sayang, nanti perlahan-lahan nakale anakmu berkurang, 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 terus diperhatikan, terus disayang, terus disayang, akhirnya nakale anakmu hilang, anakmu berubah dadi apik, mergo anakmu sambung karo ridane Gusti Allah, soale sampean sayang ning anak. Sampai sini bisa difahami? Faham? Iki ana sing ngelus dodo. Mangkane anakku sing iki kok tambah betik. Lho, anak nakal niku Bu nek digethingi karo wong tuane tambah nemen nakale. Soale anak gak iso sambung karo ridane Gusti Allah. Titenono omonganku. Tapi anak nakal kok disayang karo wong tuane, iki sambung karo ridane Allah. Akhirnya hilang kok nakale. Allahumma sholli ala Muhammad. Diterusno taga iki. Bu. Bu. Umpama atine sampeyan kok kudu gelo karo anak, kudu mangkel karo anak, ndang cepet-cepet istighfar. Nang cepet-cepet tobat. Astagfirullahaladzim, ya Allah Gusti, ati kula kok kaya ngene. Kula kok iso gething kali anak kula dhewe Gusti, ya Allah, nyuwun ngapunten. Pompong anakmu dorong putus karo ridane Gusti Allah. Loh malah iki takon nek dikeplak ya apa? Ya ngono iku sing garakno anak tambah nakal. Mangkane gak iso gedhe arek iku. Kaken dikeplaki. Halo. Bu. Lah, akhir-akhir ini mulai akeh wong tua sing gak sayang nang anak, tapi sek manak lho iki lho masalahe. Gak seneng anak tapi sek sakjane nek gak seneng anak iki ojo manak. Mulane arek saiki karo arek biyen seje Bu. Arek biyen niku gak patek pinter. Mbiyen teknologi durung canggih, ate arek biyen sekolah yo mik ngono iko. Arek biyen gak patek pinter, arek biyen panganane yo telo, gembili, gethuk. Mangkane arek biyen iku ngisine perengkel-perengkel ngono. Tapi akhlake apik-apik. Soale apa? Arek biyen niku disayang ambek wong tuane. Wong tua biyen niku perhatian ngono nang anak. Masih anake gak pinter tapi akhlake apik. Wong tua biyen ku lek nang anak perhatian, anak gak ngaji digeleki kongkon ngaji, anak gak salat digeweleki kongkon salat.
wayah maghrib iki wayah ngaji katik gurung mulai gue elek isa ketemune iku wong tua bien mari maghrib ngunuku anak ditunggui ayo diwaco ngajine tutup di disimak ambek emak ayo sekolahnya ditunggui ono PR tegak ayo dikerjakno menin sekolah juga gopong uno. Ayo saiki sampean lek mari maghrib nunggui anak ngaji ta tiktokan yang ngono iku kelakuanmu. Sampean biyen sik dadi anak, sik cilik, lek kate turu lak dikeloni ambek wong tua, ambek diceritani nabi-nabi, diceritani apa. Ayo saiki sampean wis dadi wong tua, sampean lek kate turu ngeloni anak ta ngeloni HP. Wis ngono iku. Mangkane arek saiki ku pinter-pinter. Tapi lek diomongi wong tuane modele kaya gak duwe kuping ngono arek saiki. Sampai wong tuane kadang ya Allah nak sing cementeng nang dasmu iku kopeng tak kerupuk sih diomong lho kerupuk ngaku diomongi kok gak ngatekno balas lek pintere pinter-pinter arek saiki timbang arek biyen tapi akhlake api-apian arek biyen nggih napa nggih arek biyen sekolahe mek ngono iko sampean lek eling biyen sampean sik dadi anak sekolah wadoh mlaku gak sepatuan. Wong SD 6 tahun itu tuh kono sepatu mek sepisan tok nek diomongi, nah iki diwet-wet sampe kelas 6 ya nak ya. Padahal sikile ndek nang sepatune dawa, diganjeli gombal ngono iko. Apik sikile ndek sepatune dawa koyo donel bebek ngono iko. Wong kate berangkat sekolah gak tau sarapan, wancane gak ono sing dipangan. Mulih wetenge luwe menek wet asem diundui kecut-kecut dipuangani. Mampir kebon tebu, motesi disesepi. Bandemi poh dikerokoti. Lha sing penggaweane ngono iku saiki nyatane wong iso dadi kapolsek kok. Iki tukang nyolongi poh iku biyen. Alah ngaku ndan. Pendidikane anak zaman biyen ngono. Tapi perhatian orang tua ke anak itu luar biasa. Hui. Biyen yo. Ana wong wedok duwe anak wis 7 wae lumayan akeh sih. Ngono ku nang meteng meneh, periksa nang dokter wetenge lara ngono mari ngono ambek doktere diwarah. Bu, ibu enggak sakit apa-apa selamat ya. Ibu hamil lagi. Ngono ku suweneng kok alhamdulillah. Kok tasik saged nggih Pak Dokter nggih. Seneng mulih kandha bojone ngono. Bapake, kabar gembira. Apa sih, Dik? Aku meteng meneh. Wong sing lanang ya suweneng langsung bokonge sing ketok diduduli. Bojoku pinter. Ngono. Kon niku arek cilik menengo kon niku. Anak sing nduk kandungan iki lho sudah disambut dengan gembira. Kehadirannya sudah disambut dengan gembira. Bapake seneng, ibuke seneng. Bapake ridho, ibuke ridho. Alamat sambung karo ridane Gusti. Durung lahir nang donya iki anak wis oleh ridane Gusti Allah. Mulane dadine apik. Saiki enggak ana wong wedok duwe anak. Sik tas loro lho anake. Krasa wetenge gak enak, terus periksa nang dokter. Mari ngono ambek dokternya diwarah. Mbak enggak apa-apa kok, Mbak. Selamat ya, positif hamil. Ngono ku gak ngguyu malah kaget. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulih mecucu e kandha bojone. Ya sepurane aku kate ngomong sama ojok mangkel ya. Apa? Temen ya sama ojok mangkel. Lah apa sih? Aku meteng mana? Kok iso meteng? Sing lanang yo ngono. Padahal sing petingkringan yo dekne. Kok iso meteng? Lepilmu gak kon ombe ya? Ya wis, Mas. Tapi lek ku ngurut lu salah, Mas. Sakjane nengen nang kliru ngiwa, Mas. Sing lanang tambah mau urang goblok ngono. Niteni ngono gak iso. Iku lak ana panahe sih, matamu gak melek. Arek cilik iso ngomong panahe lincip, Jar. Paling panahe bapak niku sing lincip iku. Ayo sapa sing njaluk sarung sik. Wis, tantangane nirokno Habib Muhsin. Ayo. Ayo kamu, lemu kamu, ket mau kamu, sini. Ayo lemu kamu. Gak ono mik iku. Ayo.
nek gak iso gak oleh hadiah. Ayo. Wes di situ aja. Di situ ae. Ayo. Salam dulu ke jamaah, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mah, gak oleh ngono sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Faisal. Rumahnya mana? Manyar. Manyar mana? Jo. Manyar mana? Manyar Jo. RT berapa? 4. Ketua RT-nya namanya siapa? Uwong. Iya, tak pikir bedes. Enggak apa-apa, kamu sekolahnya kelas berapa, Faisal? Kelas 6. SD apa MI? MI. Ya, berarti kamu tahun ini akan lulus MI kan? Nanti kamu melanjutkannya MTS apa SMP? Mondok. Bener. Udah punya rencana mondok kemana kamu nanti? Langitan. Bener. Eh, tepuk tangan. Podo, aku mbiyen yo nang Langitan. Mas, kapan gak mondok? Mondok yo. Temen, cita-citanya pengen jadi apa? Sok, nek wis gede. Maling. Apa? Maling. Ngono lho gak bener ngono iku. Mangkane mondok, mondok. Wis langsung ae. Ayo nirone selawatan Habib Muhsin. Ayo. Harun minal ma'ayya wa wa bin huri. Sing apik, sing apik. Sing apik, ayo baleni. Ayo. Harun minal ma'ayya wa wa bin huri. Ono wa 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 ono. Mosok ape mosen ngono lek selawatan. Heeh, iki iki tak paringi sarung iki. Ha, wis iki. Ha. Sarunge cap apa? Mangga. Ayo kata-kata sarung mangga saiki ayo. Ha. Sing apik. Manggae dipangan. Sal sal. Tiwas tak tunjuk. Ayo sarung mangga. Ayo. Sarung mangga gak kameng jebol. Ah, yang penting gak kecantol paku. Jangu tak gak? Yo. Nggih, nggih. Heh, 5000 ae. Lah kok mung cuma tohoro ting nong mo ayong wong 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 opo ngono iku. 20. 100. Moh. Sing apik lek selawatan kok tak kei 100. Ayo. Rana ginul muayya binurin Nabi Ahmad. Rana ginul. Rawori rung. Wis gak masuk, gak masuk. Gak masuk. Petang puluh wis. Wis, ngene mikir. Ayo, ayo yang lain, sing apik. Ayo iku, sini. Ini, tak kei duwe akeh kamu nanti. Hah, sini. Nah, iki karo wan, ora kaya Faisal. Ngawang-ngawang. Ayo nak, kamu di situ enggak apa-apa ya, Sang ya. Ayo, iki karo wan. Ayo. Ayo kamu namanya siapa? Abdullah Sahlan. Siapa? Sahlan. Lengkap. Abdullah Sahlan. Abdullah Sahlan. Sahlan itu nama siapa? Ayo. Buyut. Apamu? Mbah Buyut. Mbah Buyut. Terus abahmu siapa jenenge? Aku gak kepengin sampean nunjuk, kepengin terus jenenge abahmu siapa jenenge? Zaki. Hah? Zaki. Kapok diculuk anak Zaki. Kelas berapa? Kelas 6. SD tak MI? MI. Nanti mondok di mana? Langitan. Langitan. Bener ya. Awas kapan ndak. Heeh, mau ngabamu nang Langitan kok biar mondok e. Awas kapan kamu enggak hafal Alfiah. Kamu nanti punya cita-cita hafal Quran ndak? Kepengin. Aja kaya abahmu. Abahmu menang gaya etok. Saudaranya berapa? 4.
4. Kamu anak nomor berapa? Kedua. Kedua? Berarti adikmu 2. Pengen tambah adik enggak? Pengen tambah adik enggak? Enggak. Kalau tambah Umi? Enggak. Gus, iku lho Gus provokatore, Gus. Iku lho provokatore. Ayo, kamu mau sholawatan apa mau kori? Kori. Hah? Kori. Sholawatan dulu baru kori. Tapi sholawatan harus yang nada tinggi. Ayo. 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 Hafal. Hah? Gak hafal. Yang hafal apa yang hafal? Sholawat Jibril lah, sholawat Jibril. Engko Gus Zaki sholawat Israel. Kamu yang sholawat Jibril. Sallallahu itu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Aku pengen refnya. Ayo, ya Habibi boleh, Anta Samsun boleh. Yo. Ya Habibi. Sal, rungokno sal. Rungokno. Dahane ding ding. Rungokno. Lanjut Gus, lanjut. Ya muayyaz ya mumajjad. Ya imaman kiblataini. Gus, nanti kamu pengen jadi kayak Abah apa pengen kayak yang lain? Gak tahu. Kamu apa anggapan gak ono? Wong iku gak ono, anggapan gak ono ae. Madhep rono sampean. Nah, ngono madhep rono. Sampean meneh kepengin dadi kiai ta kepengin dadi apa? Ayo. Hah? Kiai. Ha? Kiai, sing kiai temen aja kaya iku. Iku kiai gak patek temen niku. Iku turunane kiai tapi gak patek temen niku. Zaman meneh sing temen ya. Zaman harus lebih hebat daripada arek iku. Oke? Oke? Ayo kari surat apa? Al-Baqarah. Al-Baqarah ayat berapa? 21. Sampai? Langsung jawabul jawab apa dimulai dari Bayati? Ayo dibaca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sal. Sing hebat itu bapakne. Sing hebat Mbak Yai Sahlan. Me bapakne opo? Terus. Oh, budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzi temen bapaknya gak isok kan ini. Ayo, gak mani, ayo. Ayo, 500.000 langsung.
Tak kira wani anjene bapakne suarane elek. Eh terus Gus, terus Gus. Allazi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa. Iku gara-gara Faisal, mesti gara-gara Faisal. Ojo ganggu Sal. Ayo satu makro lagi. Wa anzala minas samaa'i maa'an fa raja bihi minas samarati rizqallakum. Sampun cekap Gus, cekap. Tepuk tangan, tepuk tangan. Iki manyar, tepuk tangan iki, gak bapak aneh. Gus, sarung situ engkau, sing batik. Kena Gus iki. Woi. Gawe sampean, ojo gawe bapak e. Tak paringi dua ya. Tak paringi dua. Nanti mau, timku mau nanti. Ayo saiki yang lain, ayo siapa? Ya kamu. Sik Gus temreku sik Gus. Ayo kamu sini. Wah, iki nyaingi iki. Ayo, kamu namanya siapa? Jamal. Jamal. Nek iki ketoke mantep ora kaya Faisal iki. Rumahnya mana, Dek? Suci. Suci. Kamu Suci kok sampai sini ke sini sama siapa? Ayah, Abi. Sama Abi. Abimu mana? Pojok ini. Di ngopi dok pojokan mana? Boten. Hah? Boten. Dan berikut, eh, niki saya Gus. Nah, niki saya bangke saya Jamal, pareng nih, iki pareng nih Gus saya. Ayo, sarung bangga, ayo, ayo Gus. Bakul sarung mana kok? Bapakmu bakul sarung, postingannya sarung tok biasa. Ayo, aku tahu di kokon tuku moh aku ngono. Engko lek tak tuku tambah garakno laris ana. Sarung mangga, ayo Gus, anti suwe, anti jebol ngono. Ayo. Sarung mangga anti jebol. Anti jebol. Tak paringi kene, gek ndang. Nah. Satu. Ngono. Dua. Ngono. Tiga. Bapaknya nyangoni gak tahu sampai 300 gak tahu. Tak tambahi 50. Wes. Top. Paling bapaknya lek nyangoni yo 20.000 ngono pedal sekolah. Ketuku cilok. Hai Jamal, kamu sekolahnya kelas berapa, Nak? 4. SD TMI. MI. Di Mambak Usolihin. MI-nya. Iya. Bener. Bener. Nanti kamu mondok di mana? Talwa. Bener mau ke sana mondoknya? Nih. Yang temenan ya mondoknya ya. Nih. Yang temenan ya apa ya bahasa Indonesianya? Ngaji Qur'annya udah khatam belum? Belum. Sampai juz berapa? Kamu ngaji Qur'annya sampai juz berapa? Hah? Belum. Belum sampai ngaji kok jilid berapa? Quran. Lah ya Quran itu sampai juz berapa, Nak? Gak tahu. Dah kamu mau tampil apa sekarang? Apa? Hah? Terserah. Qori bisa, solawatan bisa. Hah? Apa? Insyaallah. Ini saingan ya. Ayo solawatan dulu, ayo solawatan. Ketir-ketir bapak ini. Gue nangin anak niki ambil anakku. No. Ayo. Ayo Jamal, ayo. Selawat apa? Nantang sih yang selawat apa. Kamu bisanya selawat yang apa sayang? Apa? Udah yang menurut kamu, kamu paling nyaman. Selawat apa? Ayo. Hah? Nah, ayo. Ma'ibat wa baridat
Mas mana bosilan otamaku amuridan jadatal hasani wahibbek wabaridan. Ojo ambek ngiler ngono to. Wahibbek sing semangat Jamal. Wahibbek wabaridan mangap. Mazmanna busidat khadamak wa muridak ya jaddal hasanin bahibbak wa ba ayo coba buyang buyung banget aku gak iso ngono ta ah mazmanna busidat khadamak wa muridak ya jaddal hasanin bahib bak wa baridak masma'ana fasilan khatamak wa muridan ya jaddal hasani yes adhan ay adhan adhan ayo adhan bisa enggak Jamal ayo adhan yuk Allah ya Allah sholah langsung hai ya Allah sholah satu lagi hai ya Allah sholah hai ya Allah sholah wes beda gaya wesan beda versi dah cukup enggak apa-apa pun nih tak paringi sarung. Nah, sarung mangga, ayo. Sarung mangga. Ati suwek jebol. Sementing gak kecantol paku. Ya mending lah wong yo narik sak meneh. Tak kongkon ya. Ayo. Kata-kata. Sarung mangga kecut jenenge. Sek lumayan ngono. Malah wingi aku ning Sumatera pas Palembang, arek kelas 4 SD. Sarung mangga adem di burung. Dan greget nol nanare. Tak warah ya burung ya tikul kas aku ngono. Udah nih tak kasih. Udah nih. Es. Apa? Kau oleh serakah jadi wong. Es. Dah ya. Pinter ya. Sampun jam rolas. Nah aku seakan Habibe ya, Sal. Oh kamu, Suluk, bisa enggak? siapa, seakan aku. Kamu namanya siapa? Faiz. Rumahnya mana Faiz? Manyar. Manyar mana? Sidomukti. Manyar Sidomukti. Kamu masih kecil kok ikut grupnya anak-anak gede? Enggak tahu. Yang ngajak siapa? Yang ngajak siapa? Paman. Pamanmu siapa arane? Cak Onji. Oh, Onji. Kamu bagian apa, Pak Is? Bagian apa kamu? Gak bagian apa-apa. Nutur lapo melu nangkono sama nek gak bagian apa-apa. Dijak. Lah ya dijak itu kamu bagian pegang terbang, apa bagian backing vokal, apa bagian apa? Kru. Kru. Lah ya kru tukang pegang apa kamu? Kru apa? Ya wes saiki latihan Suluk. Ayo latihan Suluk. Kamu nanti biar bisa jadi vokal. Alamate wis jelas peganden. Kamu mau nyanyi alamate? Ya yes, gak apa-apa, tiru Habib Muhsin. Alamate ana
babat badane mukmin anut ing syariat. Gak apa-apa jare Habib Muhsin sampai jam 3 mau tak rungokno. Tandilisane alus ngendikane kepindo mulia akan ing wong tuane. Ayo, tak kisah kaping telu, ayo. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marun sedulur uga gawe becik. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marun sedulur uga gawe becik. Iki asline sing gak tepake pamane asline. Asli oci sing gak cepake. Ya wes, entah paringi sarung, nyuwun sarung tak gak. Enggak ojo keno, ojo keno paman. Ayo sarung mangga. Sarung mangga jaya selalu. Apa mana? Kapan telu? Alamat wes jelas. Wes sesuai amal perbuatan. Sal, kon kurang tak sal, rene nek kurang, kurang tak gak, rene. Saken aku petang puluh ewu. Ayo nyanyi 17 Agustus. Ayo 17 Agustus, ayo. Nganggo mik sal, 17 Agustus, ayo. Hah? Moh tak kon nyanyi 17 Agustus kok, ayo. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya partai Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Terus selama hayat masih di kandung badan tetap sehat. Sehat. Tetap sehat, kuat, giat, semangat. Ayo, kok tetap sehat toh? Kita tetap setia, tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, sehat meh. Setia, tetap sedia membela negara kita. Iki Agustus sal kemerdekaan diulang 17. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih di kandung badan tetap kuat. Mau sehat saiki kuat. Kita tetap, ayo. Kita tetap, ayo. Kita tetap setia. Kowe aja ngrusuhi kae. Tetap kita tetap setia, kita tetap setia membela negara kita. Satu saya nyanyi. Wes, yang penting gue sehat karo kuat. Pinter ya, belajar ya Sal ya, belajar. Sampun, matur suwun, jam 12 wisan. Jam 12 lewat. Pun kula ngapunten, wau rodok telat soalnya ndek gone. Ojo bubar sik ngenteni mahalul qiyam. Kok pas mahalul qiyam iku sah mustajabah. Jenengan wis pokoke di samping nanti mengamini doa dari Habib Muhsin, nanti pas mahalul qiyam nanti jenengan wis
Wes pokoke apa hajatin jenengan hajat kesaenan donya akhirat disuwun ten kene Gusti Allah. Saestu kula nyuwun pangapunten sanget, nyuwun donga muga-muga nak Mas Rafa Dwi Ramdana Seswanto putranipun Bapak Andik Seswanto sekalian Ibu Weni Kurniasih niki mugi-mugi dados putra ingkang saleh. Kula nyuwun pangapunten sanget, waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.